Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Linda Devita Anggraini saking kelas 11 PPF kalih badhe maos geguritan sing berjudul Dino Esuk. Embun esuk gawe swasana adem banget. Pengen rasane bali turu. Nanging sesawangan gawe aku bunga. Wong-wong padha kerja, wong tani ngluku sawah. Ana sapi mlaku bareng. Mlaku-mlaku ing dalan ing wayah esuk. Cahya padhang wiwit katon. Awan-awan miwiti katon. Langit wiwit dadi biru. Jagad iki endah banget. Cekap semanten video saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.